Rame wong ora nek jak patah pompong akeh wong tak blonjo iki pompong apa kan omah tak gaenane kabeh iki. Mas-masanku gurung kabeh sik sak peti sik an. Ngaren digawe re. Apa mas-masanku dhewe kok sakarepku. Gak kon drengki paling wingi aku mari tuku diterno Sri se. Kok iso drengki sih mak? Lah wong ki mbek-mbekku dhewe tuku njak sampean aku. Iya kok nek ngene cuwilik ngene sero. Gak masalah, masa cilik ngene tapi karate sing gedhe yo. Padha ta wingi. Keluar kuningan aku. Kuningan aku. Lan wingi ndek langgananmu iku keluaran terbaru. Ndi kok gak digawe saiki? Ya riayam benta tak gawe lah. Lha apa digawe saiki? Paling wedi lek dijambret sampean. Ya iku bener wedi lek dijambret. Tangan riyo ae lek gawe. Kon hati-hati gagrat ngene. Apa sih? Mama iki diberakat sik sak peti lek. Aku ora tau mak lek tuku sing gedhe-gedhe ngene ku aku ya sing batangan ngene ta lapo lek ngono-ngono iku. Mencolok ono aku gak seneng mencolok-mencolok uniku. Ngomong gak seneng tapi nggawe. Ngono jene. Lho apa sih? Aku ngomong gak ono abah aku ngene iki. Aku sayangnya gak oleh mencolok nemen nang abah aku gak oleh. Aman kok. Ngono ngaliyo. Sumari kak sida aku dirono males ketemu sampeyan. Asli. Wedi kesaing aku. Sangakno gak duwe mas-masan ngono ya. Keluaran terbaru wis tak tuku gak ono meneh kapok.